Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus selimu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ta'maluna min amalin illa kunna 'alaikum syuhuda. Yunus ayat 1. Aku Yunus ya. Orang iki kok wong niki nambah keterangan sing dhuwur ini kok ya. Iki ceritane nambahi keterangan sing dhuwur terus ngelengkapi keterangane nyuwil surat Yunus. Nameng padha lejuwe terus ngayal lho. Padha leju. Kan padha leju. Wa ma ta'maluna lan ora padha ngerti sapa sira kabeh min amalin saking siji ngamal. Illa kuna kejaba ana sapa ingsun ngalaikum ing atase sira kabeh ana iku suhudan. Nyekseni utawa dadi pira-pira seksi. Sing kadang kala ya nek nggon sejarahe Nabi Yusuf niku banyak sekali tuduhan-tuduhan negatif, tuduhan-tuduhan elek sing dilontarkan ning Nabi Yusuf terkait karo masalah ana asmara marang Zulaikha niku. Dia lagi ke taman asmara to. Ke taman asmara karo Zulaikha ngantek simpang siur gunjang-gunjinge niku do duwe sudut pandang negatif, duwe prasangka uga, prasangka ora bener ning Nabi Yusuf. Kamangka jan Nabi Yusuf niki sithik-sithik tetep ora nanggapi kanthi sikap-sikap ndugale kamanungsan ngono ya ora. Nek rasa kamanungsane tetep rasa kamanungsane ning ora terus jedul ndugale niku ora nabi je
Ora kaya kula. Nek kula ora jedul sifat ndugale. Karang ya menungso anu kok ya nek kula ki menungso ora kokro kok ya. Apa ndak nek muni mburi ndak apa kok mburi. Mbok wis diakoni dhewe. Akhirnya nggo menepis tuduhan-tuduhan sing dilontarke ning Nabi Yusuf niku Allah ngendikane kowe kabeh iki sakjane ora ngerti babar blas tentang siji ngamal, tentang siji perbuatan kejaba ingsun lah sing sesuk calone dadi seksi-seksi ngamal-ngamal kuwi. Nek kowe iki mung ora ngerti kok ya. Lah sesuk nang kiamat itu Gusti Allah sing berperan untuk mutusi ngamal-ngamale para manungsa. Karena Allah sing nyekseni nganggo berbagai macam kebijakan, salah satu kebijakane catetane malaikat rakib. Nah, iki Allah jelas wis iso ninting ngamale para manungsa. Ditambah sesuk istilahnya CCTV-ne Gusti Allah. Nek sing masyhur ya wis kok ndak darani kula gawe-gawe. Nek muni omong CCTV rak kula terus dalani gawe-gawe wong jenengan iki wonge kritik ning ra paham ngono lho masalah jenengan iki. Seneng sak ngritik ning ra paham. Diterangin mosok akhirat kok CCTV ngono kok. Ah terus mbiyen sing masang sapa? Wah ya tukang CCTV. Apa di logika tekan semono. Ning ayat liya ning Quran liya Gusti Allah ngendika tentang suhudan iki jabarane Allah ingsun lah sing sesuk calone dadi pira-pira seksi niku ingsun lah. Ngene iki engko nek wis mlebu ning hisab wis diterangke masyhur ning Quran, lesan asli niki dibelenggu. Ya lesan sing pendak dina omong niki dibelenggu. Dadi ra iso omong. Le iso omong ya saiki. Mendingan. Mula setengah ngaji tetep omong terus lah, iki mumpung iso omong. Iki mumpung iso omong jimen. Wong sesuk nek wis dibelenggu ki ra iso omong. Mula omong. Wah, sesuk nek wis neng kiamat wis ora bakal iso omong. Sing ngomong otomatis nggawa awake dhewe-dhewe do njedulke swara. Tangan omong sesuai apa sing dilakoni, kuping omong sesuai apa sing dilakoni, kabeh nggak omong dhewe-dhewe sesuk. Lah kuwi jenenge suhudan seksi. Wis ora iso bangga kok ya. Tangan tengen iki waton ngerti-ngerti metu suarane ji tangan tengen iki. Lewat ndi mbuh pokoke metu suarane. Nggih, kula nggabru tahu susur ngono iki omong. Ya piye kuwi wis. Sing kulino gabru kuwi. Nek aku iki manut anu kok, manut anu napa jenenge fikih salat. Manut fikih salat ning tak rubah ngono nek fikih salat itu misalkan lali rakaate iki mau leh loro apa telu. Niku nek salat tak kudu dijikuk loro. Iki mau ki rakaat apa telu rakaat to ya. Jenengan kudu langsung mutusi loro. Aja telu. Ning nek nggon jajan aku tak walik iki mau telu apa papat ya papat aku ya ngono ya. Pipite papat tenan iki slamet, pipite telu sedekah siji.
Aman nek jelas ora iki nek nggon jajan aman jenengan mesti nyicik ketung. Telu apa ya? Telu. Padahal 5. Niku sesuk tangan sing nggo jikuk niku dadi seksi. Iya arep piye wis. Sing kiwa ya langsung bengok. Nggih, kula mbiyen nggo njawil bokong. Wah, kadiake. Barepmu. Arep piye? Gek lisan iki krungu iki arep bantah ra iso. Wong geblenggu gekunci kok. Ati arep ngeyeli ra iso. Mula jabaran saka suhudan ini jedul kabeh. Nek kowe kabeh do ora ngerti wa mata maluna. Kowe kabeh do ora ngerti. Tur ya ora anu istilahnya ora ngamal kowe kabeh ya ora ngamal siji ngamal kecuali ngamal kuwi mesti terhitung, ngamal kuwi mesti terbalas. Mula rasa kuwatir. Sekali jenengan ki seneng ngamal-ngamal sing apik-apik, sekecil apapun mesti terhitung, mesti terbalas. Ning yo ngamal elek ngono wae. Nek kepengin slamet yo nglumpukke ngamal apik sak oke-okehe, mbok cilik kae ndregil. Ngamal apik cilik kae tetep dihalap, ora usah dadak ngarani sing gedhe-gedhe. Lah ngamal apik cilik ki apa sih? Ya misalkan nek nang omah ngeten iki ana tutup gelas kok tiba ngeten niku ki dijiko wong pancen panggonane tutup gelas kudu nang kono kuwi. Jenenge barang sing ora ning panggonane iki ora pernah jenenge dipernahke. Jika itu sebenarnya bagian saka ibadah, kerapian, mula sekecil kaya ngono kuwi iki tetep ana itunge. Ning langka gatekke kaya ngono kuwi. Ya tutup gelas tiba ming dilirik tok nengke wae. Sampar. Mending sampar wong watake juragan kok jenengan iki. Watake juragan, watake mrirayi dawuh. Le tiba ning isore ngono sing didhawuhi wong liya. Mbok wedok sing didhawuhi mestine iki lho ana tutup gelas tiba ki mbok ya dijuga. Padahal ning isore dheke malah dawuh. Ning wong sing wedok ki ahli ibadah, seneng nyelengi ngamal saleh. Oh iya kok ya aku ora ngerti ya. Dijiko bar kuwi disai salahke papane. Ha iki sing dawuh kuwi malaikate nganggur kosong ora nyatet. Sing dawuh kuwi. Nah sing wedok iki poin karena malaikat raqib nyatet. Sisi manusiawi penak sing dawuh rekoso sing didhawuhi. Sisi akhirate bejo sing didhawuhi. Sing dawuh cilaka wong ora tambah apa-apa. Mulane nek jenengan paham Quran itu selalu dawuh fastabiqul khairat. Age-age berlomba-lomba ning nggon kaapian, lah ana kaapian duncal-uncalke kok. Gara-gara ming nyemrimih, gara-gara ming cilik. Nek nggon kok ngono kuwi moh ki arep ibadah sing kaya ngopo? Karepe iki ibadah sila metekes karo tengah jam maca kulhu ping 15.000 kok ya karepe ora ketok kaya ibadah. Wong maca kulhu 15.000. Men ketok gedhi kae. Ngerti ya ora dadi ibadah sebabe niat sejane nggo golek donya. Malah ming tuna mbok ya andilalen jikok gelas tutup gelas nang ngisor kowe tiba ngono kuwi. Ndak. Teng glarah reget karo dupapane. Pas jikok kok ya ana
anu peyek setugel ya ning sandine kono kuwi. Wah iki barang malah marahi semut ya dijikok men resik. Ya mbangane diguang langsung dimplok enak kok. Mubazir. Dalile mubazir. Wah, nak kuwi jan saking dregile wong. Eman. Ngibadah sing cilik-cilik ngono kuwi seneng lah ya jenengan iki mbuh arep ngarani sing kaya ngapa. Ibadah. Ora dong. Teko masjid jamangah, wis iki teko masjid jamangah. Ning Srambi ana godhong rempelas apa ana godhong sing urip ning kiwa tengen masjid kono nggogroki ngregeti Srambi kono ya ming meneng wae. Ming gara-gara godhong siji apa loro dong munggur. Karang cilik dong munggur ki nek njenengan paham wah iki ngibadah ampuh. Tak jipuke wong ming loro nek disapu tenaga nyapune karo godhonge ra cucuk. Wong ming godhong munggur loro. Ming cilik nek tak sapu le golek sapu karo le nyapu karo sing disapu wis ora cucuk le golek kowe mbuh nendi. Ndadak nang pojokan lor kulon. Ile mlaku kesuwen. Durung kole temandang nyapu saka Srambi tekan jaba. Jadi kamangka ning kono sekitar 5 meter. Saka dong munggur karo tekan jaba iki. Le temandang nyapu sing disapu ming godhong munggur loro ambek ya jikok wae terus disak rampung. Lah nek ora disak langsung diguang dadak mlaku metu meneh. Nek ora metu dadak goleki tempat sampah. Rada mbok disak terus mlebu lengguang kok iki jenenge sikap-sikap takwa, sikap ngamal apik tur cerdas, ora patek sayah, ora patek rekoso ning poin. Nah, sakne godhong munggur ki rak ya ora apa-apa to mung disak kok. Kok sing siji takon, "Lah wong dong munggur kok tok sak ya tok nggo ngopo, Cing? Nggo tuku swarga." Kowe kok saploke jamangah kentir. Kentir piye dituku swarga kok godhong munggur. Iki wong sing duwe pandangan isih pandangan sama. Urung iso memandang secara pandangan maknawi kuwi. Mula pandangan sama iki weruh sing ngono kuwi donekke kentir. Ning sing duwe pandangan maknawi bener. Lho kok tuku swarga piye tuku swarga kok nganggo dong munggur loro. Lah wong ngamalke hadise Kanjeng Nabi sing sapa wonge ngresiki rereget masjid sekecil apapun mongko dosa-dosane dilebur. Aku ki ngesak dong munggur ki nglebur dosaku golek ridane Gusti Allah. Kowe takon kok nggo ngopo mula tak kisike utawa tak sanepake nggo tuku swarga. Iki ki cerdas tur bahasane bahasa maknawi. Nek jenengan kan wis tuwa wae bahasane bahasa TPA, ngono. Dadi nek ra dijlentrehke cethu kae ra dong. Wong ming perkara sepele wis jamin tak isih gila ngono. Dadi duduhi jame harus kono mploken sisan kono. Maksude jamin tak kira ya wektune kok. Ayo munio saiki. Iki mulane kadang kala wong ki sok-sok nggunakake sanepa sing kuwi iki jabaran singkat saka tujuan. Tujuane golek ridane Allah, golek pangleburing dosa, bentuk tingkahe ngalap godhong sing ngregeti masjid. Kamangka godhong remplas ming sita. Ning niku ki ngregeti masjid. Omahe Allah kok reget kudu resik. Mula sing ngregeti kudu tak guang. Sementara tak sak sikik wong ya barange suci. Bape dijumbuhke karo tenagane.
Buat terus atine iki ngresiki masjid, ngresiki omahe Gusti Allah. Dosane kelebur ora ana wong ngerti. Le temantang penuk nek wong awam ngetke kaya udu ibadah. Wong mengesak godhong 16. Ana meneh sing duwe makna jero tujuane ngerti tur dia berharap ben oleh sesuai karo tujuan kuwi nek ditakoni wong ora do mongke. Ngesak godhong rempelas jejer karo sandinge ya arep jamanga sing sandinge takon lha min godhong rempelas sitok kok tok sak ya tok nggo ngopo iki gandeng wonge sing takon ora ngerti ngono ki jawab engko nek mulih tak nggo ndalani putuku iki rada ikhlas meneh nek iki ora begitu sok-sokan jawabane. Tak nggondolani putuku. Padahal ning ati paham iki nglebur dosaku ning ora perlu diomongke. Wah iki wong rada ikhlas iki. Mirip-mirip kaya aku nek ngono. Ya aku karo sing ngarep-ngarep iki. Nek mburi wis ora iso ngono. Ora iso. Mburi iki pokoke senengane umuk. Jikok godhong remplas ning masjid langsung takon lho ngopo kok tok jikok. Wo lah kowe iki goblok. Ngono nek mburi. Iki penglebur dosa. Hadise cetha lho ora dong ngono wis etile jikok karo le ra ngedong-dongke liyane luwih gedhe dosane. Bisa ngono wis onek-oneke wong. Yes, to buat. Mula siji ngamal iki ora ana sing ngerti kejaba Gusti Allah sing dadi seksi. Tenangno pikirmu ngeten bahasa gojekane Allah ki maha ngerti. Nek sing sepuh-sepuh karo kanca-kanca iki selalu ngomong wis rasa khawatir Allah ki rasare ngono kae. Nggih to bahasane rak do Allah ki rasare ya. Sip tenan niku. Wa kadzalika linas rifa'an husu awal fahsya innahu min ibadinal mukhlasin. Di ayat pira kuwi? Paling kok 2 tahun nek ngene. Angger sing cilik-cilik ngono ki ra tek weruh. Lah cilik banget ya. Aku weruhe sing rada gedhi-gedhi kae. Kok malah takon lha apa angger gedhi ki weruh anu. Kok apa? Bakwan kuwi nek gedhi weruh aku. Mengarep ngejak menggok. Ora jelas. Kadzalika iku kaya mangkono, ae tegese mislu zalika tasbiti. Padane mangkono ketetepan sabatna kang wis netepake sapa ingsun Allahu ing zalika. Linasrifa krana arep ngarahake sapa ingsun Allah nganhu saking mangkono utawa krana arep menepis. Linasrifa krana arep ngenggokke utawa menepis sapa ingsun Allah nganhu saking Yusuf arep menepis as-su'a ing keelekan. Ayat tegese mukot dimatil fahisati ing pira-pira lawang-lawang utawa pira-pira awal-awal kejemberan. Rupane sing terkait karo Zulaikha minal kublati saking kublah ngambung minal kublati wa nadri lan nyawang bisyahwatin kelawan syahwat wal fahsya'a lan yo menepis
pira-pira kejemberan utawa pira-pira keelekan. Ae tegese azina. Perbuatan zina. Mula Gusti Allah le ngreka kahanane Yusuf lan tingkahe Yusuf nganggo ngono kuwi. Nganggo seneng ning senenge niku seneng alamiah. Sementara nek Zulaikha niku senenge gedereng. Seneng alamiah niki lebih bisa terkondisikan, lebih bisa terkoordinir. Ning nek seneng gedereng iku rada repot. Wong biasane sok ngudung to. Nek sing gedereng-dereng ngono iki sok ngudung. Sing gedereng kok iki. Ya ning nek sing alamiah manusiawi niku anu landai, rasa senenge niku landai. Nyantai-nyantai saja, ora emosi. Cara bahasane umum kae wong seneng ki asike karo pingine ketemu. Nek sing gedereng kuwi yo kudu ketemu rada ngudung kae. WA pokoke engko. Bareng asar kudu ketemu ning Kulon Kretek. Upamane kok iki wae. Wong Kretek ngendi iki ya ora ngerti aku. Kulon Kretek Karang Semut kecemplung. Kreteke jur ngidul kok ngopo. Nek Kretek Cembing ngono iki rada sedengan. Sorempring sisih kidul kuwi. Kuwi sing pokoke engko bareng asar jam 4. Aku ki jam 4 ki isih perjalanan ning gaweane piye carane dusake lho aku jenenge gedereng ngudung. Ngantek ora gelem ngerti kahanan. Lah ya wong gledhe kok piye carane piye to kowe iki lho WA nggon telepon nggon WA ngono kuwi. Ora lah kok tenane kowe iki seneng ora aja karo aku. Wis tobat ngene iki. Yo seneng ning tak yo kahanan iki kudu diadepi kok terus ning waton ngudung wis dasare kok ora tobat. Sing lanang kan manusiawi lande-lande saja ketemu syukur ora yo ora apa-apa men. Wong angger ketemu yo gededel 150 ya kok. Ampun sapa? Aku yang waton muni kok. Wis tau lihat. Nek sing mburi cetha ora. Cetha ora tau cecekel kok 150. Reka-reka berarti ya sing rada kidul. Nek sing ngarep ya ora. Modele ngudung ngono kuwi nek sing kaya Nabi Yusuf lande-lande saja. Seneng ya mung biasa ora nyolok mata ora. Iki salah satu kebijakan Allah secara hakikat, kebijakane Gusti Allah oleh Allah menepis keelekan-keelekan nggo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf iki slamet saka keelekan niku. Keelekan sing terkait karo babakan Zulaikha muqaddimatil fahisah, awal-awal kejemberan. Lah awal-awal kejemberan ki apa? Sikik dhewe nyawang judu, nyawang cocok. Nek cara kita nika sikik dhewe nyawang. Bar kuwi terus nalika nyawang nika ngedhepke mata sita. Biasane terus ngedhepke mata sita. Lah sik wedok dikedhepi mata sita niki mesem. Nah, sing lanang bareng ngedhepi kok oleh balesan mesem. Wah, wis. Ana pintu. Masuk iki. Tak kedhepi kok senyum. Ngono kuwi wana drita niki lah niki. Saka nyawang kedhepi bar kuwi langsung
rada cerak-cerak kae. Oke. Nomor handphone pira ya? Ya. Sing wedok le jawab yo wangun kae. Nggih biasa to mesti 081. Lha yo kuwi rak singar. Ayo muni 081 yo iso 088. Wes wangun kae dulungi terus WA. Sing lanang nek omong ya waton nek dilalah iki. Lek omong ki jan wangun kae. Kula niku termasuk wong lanang sing istilahnya angel weruh wong wedok. Ning kok weruh jenengan iki ning ati beda. Ngono kuwi lha. Angel gawe contoh api mah dadi remuk. Aki gawe contoh wangun mah dadi remuk ya men. Mah terus ketiban ondo. Wangun kae le omong termasuk wong lanang sing angel kula nek karo wong wedok. Lha kok weruh jenengan iki beda. Cetha ngampus sih. Mula diapura tenan iki. Nek nggon WA ngono iki salah besar, kewanen kula iki. Sing wedok ya jawab, "Lah ngopo Om kok kewanen iki?" Lah wani-wanine ngedepi jenengan mau rak ya kewanen to. Sing wedok le jawab ya rada landeng, tapi asik kok. Wah. Ning kula salah tetep njaluk ngapura. Janji ra tak baleni. Ayo karang sesuk ora ngedhepi. Wangun tenan. Ki nek kita modele ngono kuwi. Tapi nek Yusuf saka ningali juga biasa-biasa saja. Arep ning ati tetep ana rasa seneng karo Zulaikha tetep biasa slamet. Kamangka biasane bar ningali cerak terus engko muka dimae kejemberan iku terus salah satu jabarane saka ningali ngambung kublah niki. Wah niku variasine wong ke taman asmara biasane ya terus kublah ngambung. Ketemu kae salaman wis mesti biasane nek sing umum kae do salaman terus sing lanang gandeng salaman ngono iki terus nggeret tangane sing wedok dambung tangane ngono kuwi doan iki aku mung weruh lho iki aku mung weruh aja nuduh iya aku wale sadu aku ngono iki elok dambung tangane kudune sing ngambung sing wedoke gandeng awal-awal sing lanang sing ngambung saya lho bareng ngambung tangan iki terus ngomong bapakmu apa ibumu iki adol parfum po lah ngopo sih kok tanganmu wangi banget wah ora nyebai ngono ya wis gaya lamaden aku yo wis gaya-gaya lama jedul meneh sing wedok bareng ngono kuwi ya to ngeplak pundake sing wedoke nduduk tangane ngeplak pundake sampean iki nek omong le nggombal wah iki nyok terangno dhewe iki cetha
Orientasi anu niki masalah ngono kuwi je. Lah piye? Angel lho niki angel. Cetok iki lho sing do nyemak kuwi lho wah jan wis. Ae tegese muka dimatil fakhisati. Awal-awal kelakuan utawa awal-awal kepleset kejemberan. Awal-awal kepleset kejemberan. Rupane minal kublati saking ngambung. Wa nazrori lan saking ningali nyawang bisa batin kelawan syahwat. Lah iki realisasine kan kaya sing tak terangke kuwi to. Jenengan ki kudune ngakoni nek kula ki pinter. Malah disalahke. Kula nyatakon nerangke dhewe. Takon maca dhewe lho. Lho angel tenan sing ngene iki. Wes mikir jero gak ya rokok we ra ono iku padha. Ngomong ini ya salah meneh. Lah ya angel banget iki kok jan ya. Iki yo mung sembrono sing mburi kuwi mau kok carane tenang. Lho. Memang nek jenengan paham, insyaallah mayoritas ngono kuwi mukadimah iki sok ngono-ngono kuwi awal-awale. Mula ini satu bagian pepeling jenengan iso mageri diri ben ora gampang kepleset enggon kejemberan-kejemberan harus senantiasa kelingan pepilinge Gusti Allah sing kaya ngeten iki. Muga iki Allah kae tau ngelingke ngono kuwi jin. Insyaallah ra akeh slamete ngono lho. Pipite ora kuat ya wis rabi ngono bae. Bar ku ngambunga tangan, ngambunga bathuk, ngambunga jempol sikil halal weh. Ora mambu terasi terus niki terus sesuk muga-muga dadi ridane Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, istiqomah ling ngaji ling ibadah, hasilnya lengi ngamal saleh sing sak oke-oke saged ngeterke kamulyane panjenengan sedaya dunya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.